diweruhi kraton Kajiman. Rupa godaning wong urip mono maneka warna. Bisa adoh sangkane, nanging uga bisa saka cedhak tekane. Kala mangsane kabeh lagi bisa ketampa lamun samubarange wis kelakon. Amung sabanjure kepriye manungsa anggone bakal nrima. Apa kabeh kuwawa njumput hikmahe apa ora? Jalaran yen katiti kanthi permati sawenaning wujud lelakone menungsa sarwa ngemu pitutur kang perlune kena kanggo ndandani laku ing mburine. Kang mangkono kuwi kadidene kang tumempuh marang panguripane Teddy, sawijining satpam pabrik ana ing wilayah Boyolali. Priya umur 30 taun iki nglakoni yen wis kesandung ing godha. Udakara setaun kepungkur ing wancine ekonomi rumah tanggane wis apik, dadak kecantol klawan wanita liya. Kamangka bojone Teddy sebut wae jenenge Tutik uga nyambut gawe ana pabrik sing padha. Anak-anake cacah 2 isih cilik-cilik lan durung patiya kemragat. Yen digagas upamane Teddy mau nganti gelem slingkuh kelawan wanita liya, eman-eman bojone sing rupane ayu lencir kuning. Apa maneh anake 2 kabeh rupane bagus nyenengake. Jeneng lagi kena godha ibarate wingko katon kencana. Sukete tangga katon luwih seger lan sapiturute. Mula sepisan wae Tutik ngonangi bojone sesambungan tresna kelawan wanita liya, anane mung sujana wae. Yen Teddy sajak nganggo sandangan sing apik, Tutik mesti takon, "Arep menyang ngendi, Mas? Apel yo? Eling anak bojo lho, Mas." Pitakon mangkono mau nganti dadi ukara sing diapali dening Teddy. Mula tinimbang rame utawa regejegan terus amarga tansah disujanani, Teddy trima meneng. Upama arep lelungan menyang ngendi wae, mesti ngajak anake utawa malah ngajak Tutik bojone. Suwe-suwe si Tutik wis ora sujanan maneh. Kekarone bisa nyambut gawe ana pabrik bebarengan kanthi ati tentrem. Teddy kepengin rumah tanggane sing meh horeg merga tansah disujanani mau bisa pulih kaya wingi-wingi. Mula kanthi palilahe Tutik, si Teddy wiwit malem jemuah sesuk arep nenepi ana ing sendang cangkringan ing saelor wetane Umbul Pengging Boyolali. Menawa jam 11 bengi, Teddy wis tata-tata mangkat nenepi menyang sendang cangkringan. Awit ing sendang cangkringan kasebut dheweke bakal tapa kungkum suwene udakara 4 jam. Kabeh perangan awak kejaba sirahe ana ing njeron banyu. Yen digagas ademe ora mekakat. Luwih-luwih ing kiwa tengene kono akeh wit-witan gedhe sing katon singup lan swara kewan wengi sing gegirisi ati. Nanging kabeh mau mungguing Teddy ora wedi, awit wis diniati.
Upama ana godha apa wae bakal dilakoni kanthi ati sing tatak. Yen wedi merga atine dhewe kurang mantep. Mula saben bengi Teddy tansah tapa kungkum ana sendang cangkringan kasebut. Kanthi pangajap keluargane ayem tentrem, ora ana rubeda ing sambekala. Nganti wengi sing ping 17, Teddy durung entuk sisik melih apa-apa. Nanging Teddy ora bakal mundur sithik-sithika. Wengi candhake Teddy oleh sisik melih, ya iku udakara jam 2-an, antarane sadar lan ora. Dheweke diweruhi gapura kraton cacah 2. Gapura kasebut bakuh kukuh mujudake lawang tumuju pelataran kraton kang amba bawera. Ing kono akeh tetamanan kanthi tetanduran kembang warna-warni kang endah nengsemake. Nanging gegambaran kasebut banjur ilang sakedhepan netra. Wengi-wengi candhake ora ana kedadean apa-apa. Nanging embuh wengi sing kepira si Teddy bali diweruhi gegambaran maneh, ya iku sawijining ratu sekalian kang lenggah ana ing dampar kencana. Embuh ratu iku asmane sapa utawa ratu saka ngendi? Kraton ngendi? Teddy ora ngerti. Nanging kraton kasebut katon gilar sarwa gumebyar kanthi prabotan kang sarwa becik. Wis pokoke ing wengi iku Teddy diweruhi gegambaran, mbok menawa wae kraton kajiman utawa ratune lelembut sing bau reksa umbul cangkringan. Anggone nenepi ana ing umbul cangkringan nganti ping 83 bengi. Kadangkala mangkat ijen, nanging kadangkala ana kancane. Awit umbul cangkringan kasebut wis misuwur minangka papan kanggo nenepi. Ora sethithik sakwise nenepi ing sendang kasebut, banjur apa sediane bisa kelakon. Ana sing duwe gegayuhan pangkat derajat, usaha dagangane laris, katentreman keluarga, rejekine lancar, kaparingan karahayon, lan keslametan brayate lan sapanunggalane. Malah kancane Teddy sing uga mentas tapa kungkum ana kono diweruhi ula gedhe. Senajan mung sakedhepan netra. Eman dene si Teddy wis ora nate mangkat nenepi maneh ana ing sendang cangkringan. Nanging dheweke wis kasembadan apa sing dadi gegayuhane, ya iku keluargane bali urip tentrem maneh tanpa ana alangan sawiji apa. Si Tutik bojone saiki wis ora sujanan maneh marang Teddy. Apa maneh Teddy saiki malah keparingan ilmu utawa kabisan ya iku bisa nambani wong kesleo. Si Teddy bisa mijeti wong sing nandang lara kanthi mijeti driji sikile sing lara mau. Sawise mijeti driji sikile lan epek-epek sikil, Teddy bisa mrediksi apa lelarane si pasien. Ora sethithik pasien sing bisa mari larane sakwise dipijeti dening Teddy. Mula saking akeh si pasien mau, Tutik bojone wis ora nyambut gawe ana pabrik maneh. Mung trima momong anake lan mbiyantu Teddy kala mangsa lagi nampa pasien.
Pancen ing wilayah Kabupaten Boyolali, utamane ing wewengkon Pengging, akeh papan-papan kanggo sesirih, nenepi lan ngalap berkah sok sapa wae. Kejaba umbul cangkringan kaya papan nenepine Teddy mau, sakulone uga ana umbul utawa sumur, ya iku umbul gemuling. Banyu saka umbul gemuling kasebut diasta lumebu menyang Kraton Surakarta déning para abdi dalem kraton. Mula saben-saben ing umbul gemuling kasebut diadani upacara resmi nalika pihak kraton kebeneran njupuk banyu kasebut. Mbok menawa wae umbul cangkringan isih ana sambung rapete kelawan umbul gemuling. Jalaran kekarone saben malem Jumat lan Selasa kliwon tansah rame dirawuhi déning para sanak kadang saka ngendi-endi kanthi panyuwunan sing ora padha.